Al-Anfal. Niki nurunakna surat Al-Anfal. Surat Al-Anfal menika Madaniyah artosipun diturunaken wonten Madinah utawi diturunaken sabadane hijrah. Ngeten nggih sabadane hijrah. Yas'alunaka padha takon sapa kaum to sahabat ka ing sira anil anfali sangka jarahan. Berarti niki teng perang Badar. Perang sing pertama kali Kanjeng Nabi kali sahabate melawan tiang kafir setelah Kanjeng Nabi hijrah wonten Madinah. Begitu perang, berarti sing marani perang sinten sing marani? Sing marani ya wong Mekah, Pak. Teko Mekah teng Madinah 300 kilo lebih. Kate nyerang Kanjeng Nabi Muhammad krana krungu kabar-kabar Abu Sufyan sing teko Syam tadi dicegat. Abu Sufyan nggawa napa nggih? Nggawa-nggawa barang dagangane wong kafir Mekah. Wis mantuniku terjadilah perang, Pak. Jenenge perang Badar. Kalah wong kafir niku. Termasuk Abu Jahal niku mati teng mriku. Wis diantar kathah sing mati hampir 70 orang kafir mati. Padahal wong Islam sing numpak jaran apa siji liyane mlaku nanti kendaraan. Liyane mlaku. Iki otomatis krana teng dekat nggih mboten dekat sanget lah Pak Madinah kali Badar nucik butuh waktu hampir 2 jam lan Pak bisa niki kan yo lumayan adoh tapi zaman biyen nggih semonten kan nggih ya setunggal jam lah setunggal jam lebih Badar mungkin pun yas'alunaka anil anfal songko jaran lho napa kok takon oleh ndak dijepit. Teko pundi tiang-tiang lu kok ngarani ndak oleh? Dia iku teko wong Yahudi sebab tiang Madinah teng Madinah niku sing kathah utawi kathah tiang Yahudi. Tiang Yahudi lan zamane Nabi Musa jarahan harta rampasan itu mboten kenek dijepit haram, Pak. Mulane ketika perang Badar wong-wong padha ketika oleh barang jaran ditinggal kali tiang kafir Mekah takon yak nopo hukume harta rampasan angsal nopo boten krana tadi wis dipengaruhi ana omongan teko Yahudi nek jarahan niku utawa harta rampasan boten angsal. Kul alhasil harta rampasan itu zaman Nabi Musa lan tiang Yahudi menurut tiang Yahudi mboten angsal haram tapi dipun halalaken dening Allah dhateng umat Muhammad. Yas'alunaka 'anil anfal kul mucapa sapa sira al anfalu utawi pira-pira jarahan iku lillahi katui Allah war rasulilan utusane Allah. Ta'e Allah lan utusane Allah artosipun mangke diatur, Pak. Falillahi humusahu walir rasuli wa idzil qurba mangke teng wingking diatur bagaimana ca iku kabeh bondo niku ta'e Allah. Allah ngaromno yo kersane Allah. Allah ngalalno yo kersane Allah. Mulane sing iso ngalalno lan ngaromno niku namun Allah lan Rasul. Rasul kok angsal? Nggih krana Rasul angsal wahyu saking Allah. Mulane namine musyarri sing dadekno sing gawe syariat niku saged dateng Allah, sing gawe aturan, Pak.
niku saged Allah, saged utusane Allah. Itu pun nggih mboten mungkin ngawur Kanjeng Nabi, krana Kanjeng Nabi niku wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kanjeng Nabi niku dawuh mboten karepe dhewe, tapi dawuhe Kanjeng Nabi sangka Allah wahyu. Maten. Fattakullaha mongko wedi sapa sira kabeh Allah ing Allah wa aslihu lan napa niku bagusana sapa sira kabeh data bainikum wa aslihu lan napa niku magun bagusana sapa sira kabeh bagusi data bainikum ing napa maknane niki nek mau zat nggih zat zat niku nggih napa niku wong bainikum antarane kalian wong tukaran maksud napa ting ting zat mana ting monggo bainikum niku lho Pak, baini niku kan antara jarak, berarti ada permasalahan. Tamu itu dimaknani nopo niku panjenengan nek manane nek wong sing wong kang duweni tukaran ing dalem antara sitambo antarane sira kabeh. Nek tamu niku anta nggih, maksudnya data bainikum tingkah tingkah tok. Nggih, nggih, walhasil wong dak akur ngoten mawon Pak. Tingkah sing mboten akur. Monggo nek manane data bainikum. Data bainikum ing tingkah antarane sira kabeh, keadaan antarane sira kabeh kenyaini inggih punika kengken bagusi kengken walhasil aja tukaran aja tuh tukaran molane nek ana diantara kenek napa nggih nasarofaken zakat kagem islahudatil bain bagusi wong sing duweni napa permusuhan. Monggo nek dene tingkat, tapi kula maknani kang duweni Pak, duweni permusuhan antara sira kabeh. Nek kula senengane ngoten. Napa? Datu niku maknane duweni terus napa? Bainikum permusuhan antara sira kabeh. Walhasil termasuk ibadah niku nyrawungno wong, ngakurno wong. Ojo malah di no Pak. Diukeri napa diureki napa gitu. Hah? Diure kaya dhewe kaya jangkrik ini wae. Ono wong apa? Mondo diureki diileni bahasane sembarang wis. Ono wong musuhan kok malah dipanas-panasi. Incen iya yo kudu ngono ta wis. Malah ngono malah. Mpun nek ana wong ngoten niku direm-rem ndak lho yo musuhmu ora ngono. Wau lo ngomong nang aku ngelem-ngelem sampeyan. Ngono. Umpamane goro-goro iki ana sing aran enggak apa-apa goro-goro ritek, Pak. Demi mendamaikan. Ojo malah di apa wae. Ureki. Nggih. Oh diileni njen iya wingi ngomong aku ngene-ngene wis tambah dibomboni diuyai dibrambangi di sembarangan ae. Repot. Mpun kon-kon ngapii ngoten. Nggih. Malah nek perlu diutangno dhuwit dikeki dhuwit. Angsal didamaikan yo wis yo ndak usah musuhan ilmu dhuwit tak kene sampean sampean sing akur rae ndak apa-apa. Iku jenenge wa aslihu dzata bainikum ing perkara kang duweni to nawa antarane sira kabeh yaitu duweni napa permusuhan. Wa ati Allah lan taat sapa sira kabeh Allah ing Allah. Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminina iku pira-pira wong kang iman. Pun dikengken apa? Kengken taat, taat dhateng sinten?
dateng Allah lan Rasule Allah. Mboten nggih. Kaya napa kula niki yo kan mboten ngertos kabeh Quran, mboten ngertos kabeh hadis. Nggih sederek sing ngertos mboten mawon nggih. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kengken takon dateng tiang-tiang sing ahli menawi mboten ngertos. Pun takoni kan mboten mungkin bendino panggih to ya nopo. Lha wis fattakullaha mastata'tu mboten. Iki nglakonana saka sira kabeh sing dimampuni. Tahu diulang salat sunat qobliyah ba'diyah dilampahi ngoten. Walaupun mboten tahu diulang nopo ya apa carane ngawang nang dhuwur ngoten. Mboten ngoten nggih. Wis mboten perlu ngoten. Sing ana mawon wun fattakullaha mas tatatu. Jare Allah ya wis takwa ngoten nggih. Sing saged dilampahi mawon ngoten. Sinti ketilam baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ati Allah wa rasulahu. Wis pokoke perkara sing nyenengno wong lan niku mboten diharamno kalih Allah. Anggepen apik ngono maris nyenengno tiyang. Syarate nyenengno dengan perkara yang tidak diharamkan oleh Allah. Mukono bir nyenengno koncone. Oh ya geblek jenenge. Paham ya? Nggih, mboten angsal. Mboten. Pun innamal mu'minuna in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminin. Pun tengere wong mukmin iki mawon pun. Tengere. Innamal mu'minuna angin pestine utahi pira-pira wong kang iman iku alladzina wong pira-pira wong aidza dzukira nalikane disebut sapa Allah Allah wajilat mongko wedi apa kulubuhum pira-pira atine si alladzina lho kira-kira awake dhewe sing ngene apa durung ha sereng nggih ngiter dadi dereng temenan imane itu nggih imane dereng tenan won kadang-kadang teng beberapa daerah sing kula semerap teng Mekah. Teng Mekah ku tukwaran, kula wis kate tukwaran cekel-cekelanan. Wis mari sallallahu alaihi Muhammad leren. Ah, kira-kira jenengan nek kate tukaran mbek kancane sallallahu alaihi Muhammad tambah dadi apa ora kira-kira. Ya teng Mekah niku leren tenan lho, dadi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ilaika Allah kali Rasul leren. Padahal wis teka-tekaan lah teng dalan biasa kula semerap niku sering terjadi niku tabrakan teng dalan terus kan metu ya metu krana merasa padha bener wis teka-tekaan kelambi sallallahu alaihi Muhammad sing sito leren ndak ya wedi wajilat kula mbok menawa niku tandane mbok menawa ngoten niku nggih bismillahirrahmanirrahim innamal mu'minuna alladzina idza dzikrallahi wajilat qulubuhum wa idza tuliyat lan nalikane niku ya dudu wong napa sedaya wong Arab nggih mungkin nggih mboten Pak nggih mboten nggih tepakan wong sing sadar ngoten wa idza tuliyat alaihim mulane jenengan nek dimuring-muring bojo maca selawat mawon bismillahirrahmanirrahim wa idza tuliyat lan nalikane den wacaaken alaihim ing atase alladina apa ayatuhu pira-pira ayate alladina zadathum imanan mongko nambahi apa ayatuhum ing almu'minun nambahi imanan ing iman ayat ketika diwacana ayate iku dadi nambahi iman kathah dokter-dokter sing wong pinter-pinter ketika baca Al-Qur'an mereka itu tambah iman dadi imane korono mboten enten kitab sing nerangno kejadian makhluk menungso sing detail kaya Quran dan hadis petang puluh dino mani petang puluh dino getih petang puluh dino daging terus mantun niku nafkhur ruh niku mboten enten
Padahal zaman Kanjeng Nabi dereng wonten USG. Nggih napa mboten? Zaman Kanjeng Nabi ndak ono USG. USG niku sing digawe nganu wong meteng niku lho, Pak. Nggih. Semba kulong semrap ron tau bojo kula tau meteng dadi weruh ndelok. Nggih. Oh ngoten dadi ngoten. Padahal dana USG, maka orang banyak orang yang kemudian dibuka karena membaca ayat-ayat Allah. Bismillahirrahmanirrahim, termasuk Sayyidina Umar niku imane krono krungu surat Thaha diwacaaken. Innamal mu'miniku bagi tiyang zadatum imanu wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina ya tawakkaluna iku piro-piro kang takwa. Ya tawakkaluna piro-piro wong kang napa ya tawakkal pasrah sapa alladzina. Alladzina rupane wong akeh yuqimuna kang padha njumenengaken as-shalata ing salat. Nek yuqimuna niku berarti ya memenuhi rukun syarate lan khusyuk, kira-kira wedi ngono apa ora. Rukun rukune terpenuhi. Nek awake dhewe bukan yukimuna ko imuna yakumuna. Kurma pokoke ngadeg ngono to. Bedane ngadeg kali ngedeg to niku benten, Pak. Nek ko mayakumu ngadeg, ngadeg to. Tapi nek yukimuna betul-betul mendirikan. Ya mendirikan ya memenuhi syarat, ya ruk ya seluruh syaratnya terpenuhi, rukune terpenuhi, khusyuk pisan. Lho kira-kira masuk apa ora? Tidak masalah, panggil awal dia itu yakumuna apa yakumuna? Ngadek mbuh pikirannya nanti pokoknya ngadek ngadek sembahyang wa mimma lansongko barang rozaknahum kang paring rizki sapa ingsun hum ing alladina yung fikuna ngingfakakan sapa si alladina paring rizki sinti paring rizki ini nopo niku nopo ingkang dipun paring akan rizki dening Allah pun infakakan baik infak wajib utawa infak sunnat. Lho wong sing ngono iku mulai kula matur wau awe dirapate temenan jen wong Allah dawuh ulaika humul mu'minuna haqqo. Kula kan wau matur awe dirapate temenan rupane tapi lumayan lagi lumayan ulai nuka utai mengkono wong akeh hum ya ulai iku al mu'minuna piro-piro wong kang iman hakon kelawan temen. Wow, sembayangnya khusyuk nge infake zakate trep diwacakno ayate Allah tambah iman disebut Allah wedi ndak malah dadi lah. Lan tawakal dateng Allah ono masalah ratau muring krono tawakal ono ndak sing nang kene ratau muring blas ono permasalahan wis tenang wawon asih ke dunyo tawakal nggih disebut Allah wedi nggih diuring-uringi bojo ra ngamuk nggih krono kabeh tawakal kira-kira sing kok iki ono apa ora sing ngene iki kok wis ra pate ono. Panji Allah dawuh ulaika humul mu'minuna haqqo tiyang sing iman temenan niku nggih nek awake dhewe ra pate temenan tapi lumayan ngoten nggih lumayan pun semoga-moga ditambahi dening Allah ngoten nggih imane ditambahi pun lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim kati yang kalau dereng tutuk ayat ya kok leren. tiang-tiang kalau wau gak ada derajat ing dalam sandingi pangeran derajati agung wa maghfiratun lan pangapura wariskun lan rizki lo untung diwaca nek jenengan kok ndak diwaca ndak oleh rizki mau nek wariskun lan rizki karimun kang mulya pun semugi-mugi angsal ingkang dipun pun wasmaten amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan fi ni'amika ahsan sidda.
Ya Rabbi innaka alhamdu kama yanbaghi li jalali shikal karim wa sultanik. Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-taqwa wa al-'afiyata. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wa al-'afiyata al-mu'afata al-da'ima fi ad-dunya wal akhirah. Wa yassir umurana wa ashrah sudurana wa nawwir qulubana wa ihdin bi salihati a'malana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhabannar. Rabbana muslimin wa alhiqna bis salihin wa rukhsay wal muftunin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa wonten pamundhut nggih Pak kula dereng Kiai Uzair. Kiai Uzair pundi? Sumber agung insyaallah kompeten pirangan mugi-mugi dipun tampis doya amalipun dipun angkat derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala dosanipun dening ngapura keluarganipun diparingi kegampilan ganjaran lan derajat ingkang agung ala hadin yahulnitin salihatin lahul fatihah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ولا يصلي ويسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال القدع. يا رب دير المصطفى بلغ مقاصدنا كبر لنا من أعبى واسع ومن يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.